Assalamualaikum dulur bolo. Ini kos rumahan bagi yang mau, maksudnya yang budget tipis. Oh, ini sepeda 3 masuk, 4 pun juga masuk. Berapa orang pun masuk. Oh, ini Pak D. Oh, berarti jalan itu bisa sebenarnya Bisa. Pak itu Pak ya. Tidak ditunggu. Ini Pak D ini dari Surabaya Pak D. Ya. Surabaya Juanda. enak. Di sini ada Pak ya. Ya dingin no. Dingin-dingin pu. Ya. Namanya siapa Pak D? Bapak Muklis. Kok ganteng jenenge ya? Muklis ya. Muklisin. Dari Juanda Muklisin. Nah, ini orang build up ini. Nah, ini buangan Pak ini Pak. Oh, Blasteran. orang Tuban. Blasterannya blasteran. Tapi asli bukan Tuban ini. Blasteran Pak. Iya, Pak. Lah ini tak gawane ngambon nih cocok Pak ini. Oh. Om siapa Om namanya Om? Yani. Wow, Ahmad Yani. Oh. Ini Tuban ya. Kalau sampean Bojonegoro. Bojonegoro iki sing duwe anu. Pertamina. Iku lho apa Malwapati. Angin Darmo. Ya. Wis pokok luas nyaman mantap. Oh, Bojonegoro. Jenenge sapa? Mangko? Tanto. Oh, Tanto. Sutanto. Lho iki ganteng dhewe Pak Bos iki. Jenengan pundi? Kula asline Lamongan. Lamongan BBL. Sakniki Tapi bojo kula anu Banyuwangi. Banyuwangi. Waduh Osing. Mboten. Mboten namine sinten Pak sinten? Tanto. Lestari. Pak Kasari. Dadi wong Banyuwangi. Lah niki wong ndi niki tandake ludruk niki? Agus wong Kediri. Oh, Kediri. Iso ludruk kok kae. Bokang Pak Agus. Pak Agus wong Kediri bokang. Barepe kula niki, Pak. Engko teko maneh Pak, adikku maneh. Oh, gak apa-apa seneng dek kene ngene ombo. Iya Pak, muga-muga kerasan nyaman dek kene koyo omahe dhewe. Oh. Parman bacoan, mari mangan rokokan. Tarik sis. Ya. Ini 3 kamar dulur lho, 1. Ada kamar mandi. 3 kamar di om, iki jero omah dadi kamar. Oh. Ngono dulur. Oh, aman. Bolo dhewe lho. Ini bisa bahasa Jawa? Bisa. Bisa. Lah iki iso basa Jawa. Kula basa krama sakit. Iki basa Inggris. Oh, iku iso Inggris. Iki iso. Iki senengane bahasa Indonesia. Ah. Sing niku setunggale, Pak. Oh iya. Sing kilo. Heeh. Ini wong Tuban iki lho bahasa Indonesia yo. Tapi itu asli Tuban iki, Ling. Bukan asli Tuban wae yo. Lek iki Pak Gono. Ana tipine arang. Sampeyan jenenge sapa? Tanto. Anto. Tanto. Lek sampeyan jenenge sapa cek apal? Agus. Agus. Sampeyan? Muklis. Muklis ini. Yani. Kok Yani? Kok bahasa Indonesia? Pak, lah wingi ngene situ Pak. Ini dulur iki sebenarnya sampean? Lestari. Oh, Pak Lesari. Heeh. Dulur iki polo-polo kerja di Golden Tulip. Bagian pekerja. Gamplingan. Iku jenenge apa? Gamplingan hotel terbaru. Oh, Gamplingan hotel terbaru teh Golden ku ya. Nggih, Nggih. Golden gadane Golden Hill. Oh, nggih. Siap.